Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wangian lagi gandrung, rapeduli mlodose gunung. Wangian lagi naksir, rapeduli yen perang nuklir. Nadian lagi poke, tiri wangin redak redek. Jarene wes judo, apa-apa duwe ewang loro. Wangian lagi kepikat, rapeduli donya kiamat. Wangian lagi nyenengi, rapeduli lagi inflasi. Nadian raduwe duit, dire wangi kredit kredit. Jarene wes judo, apa-apa duwe ewang loro. Maternuwun sugeng dalu.